Desti karo diri kendang tuluk kendang ning saya begitu gak makal yen memajang mung karo janur kuning ampun sae-sae mungkin ndak ngalangke kula mboten payu ten mriki melih oh ngenten gitu kok gawe sak misore kula mawon sak kula payu ten mriki nggih kula elek-elek kembang wae weton gunung nuwun sewu badhe nyuwun pirsa panjenengan kok semantenipun sae niku jamune napa jamune niki wau wong yo napa napa nggih napa dieling-eling sih ah ngeten iki Pak mboten kangge jamu oh mboten cah jamu mboten normal jamu ya Pak pacitan gak kembang sik ta Mas sarwe jenang iki sing sae sone Pak iki sae panjenengan iki sae Pak panas udan dek lemu sing durian lemu cendek lireng sing durian lireng ya mbak wong sak meneng lir aku kapingin ya Mas Lili ya aku gak panas udan panasan ning ati capek gunung suarane ora kalah karo jum bojone Padek oh ngoten ya mah padha niki suarane saya mriko nabian wadon sarwe lanang inno maning banyu Nyun sewu Pak, nyun sewu. Niki gandeng pun nanti dalu pamit digawe sragenan mboten siap nggih. Nggih siap. Nah, Kula niku kula lajeng mungel ngeten. Nek digawe langgam kula gampang lali. oh ngaten yo persiapan di lisan diwangi iki sepuh. Ora tau pas aja alon-alon. Caping gunung Nggih. direncanain kok Kiambaan mawon. Oh, kiambaan matur nuwun. dhewe ngatasi Pak iku Dewi ngatasi. ngatasi Rohman. Persiapan juga Man.
Ajai ku tegayengke. Syukur bisa spesial kanggo kanca-kanca operator lampu lighting. Wah, matur nuwun ketok kebiar banget bengi iki. Niki kita sing Agustus. Nggih. Terakhir iki kita niki. Boten enjing dalu to. Mutasi iki. Kita terus. Mulane iki kelingan di zaman perjuangan. Nggih, laras sesepuh-sepuh niku. Nek kula sing elek iki dari perkoso ning zaman perjuangan sakniki nggih, Pak. iki. Syukur bisa.